Dewa
pendiriaken lenggahipun saking tamu sinedan putri kakung ingkang winantuwing panghormatan soparing tunggu pangestu lampahing tata upacara pahargyan pambayunging panganten winengku panjenenganipun Bapak Dwi Purnomo sekalian Ibu Suryani ingkang kalenggan menika warang nyuwun rawuhipun saking para punden bini sepuh ingkang nedya kasuwun tunggu pangestunipun murih lampahipun tata upacara pahargyan ing manggi purwa madya ing wusana manggi rahayu wilujeng neskala niki badhe boyongipun putra pinargya pengantin Panabagus Agung Muhammad Rais kaleres putra kakung jenenganipun Bapak Royani almarhum Ibu Stuti almarhumah ingkang kasembatanan jatuh Roro Ayu Tristia Karatiningsih putra putri jenenganipun Bapak Yutno Ibu Waltini mijil saking Kauman Kutha Sari Kebumen. Para tamu sabrengga sarta tenaga panjenengan pendiriaken CMS campur sari marga seneng atur panglipur satawis dhateng rasa panjenenganing pangajab mugi saged ndadosaken suka miwah renaning penggalih parandini bepilih kanthi suman kula sakonco ing manggih dawah lepat kepareng ujiwan ingkang satemah boten ndadosaken kastuning penggalih estu mamantu-mantu nyuwun lumutring sih samudra aksama dhateng rasanipun sagung tamu putri kakung.
Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
Sinambian serantu badhe tumapaking adicara pahargyan boyong panganten wonten ing kalengan menika taksih pendherekaken kanthi sopanipun kadang-kadang campur sari marga seneng mijil saking lalatan butuh mojo sanga boyong jroning kantrangan boyong kang kasurung matur sembah nuwun Mbak Ida. Sagung tamu putri kakung ingkang winantuing pangkurmatan nampi dawuh saha sasmita bilih lampahing tata upacara pahargyan pamboyong ing pangantening wanci kalenggan menika nulya kaperwakan pramila nyuni dipalila satawis kepareng kula badhe ngaturaken rantamaning tata upacara pahargyan boyong ing sang panganten. Yen jebul wonten resanipun Gusti Dat Kang Maha Suci mugi lampahing tata upacara pahargyan ing kalenggan menika Purwa Madya Wusana tansah manggih kamulyaning pahargyan. Ngambaliatur bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bini jewet asmaning Gusti Dat Kang Ngratoni jagat saesinipun mugi rahayu sagung udumati. Rahayu kang samya makarati rahayu sang pamangku gati. Ngersanipun para pepundhen bini sepuh haji sepuh ingkang ngagem mestuti pepoyaning kautaman ingkang dahat pinundi. Pangembating praja ingkang pinangka pandhaning kamulodhas ingkang tuh kinabekten para alim para ulama pangarsaning agami ingkang rinten dalu sinandhing kitab suci wahyuning Ilahi panuntun kiblating panembah ingkang tuh tinengga dawuhipun ingkang utami lumeberipun para tamu putri kakung ingkang winantuing panghormatan wonten keparingipun panjenengan sedaya sawame kula dherekaken ngambali munjuaken syukur dhateng ngersanipun Gusti awit kanthi sih wilosa ingkang atamping wanci kalenggan rina menika saged nderekaken lampahing tata upacara pahargyan pamboyong ing sang panganten Bagus Agung Muhammad Rais kalares putra panjaluk nyenanipun Bapak Royani almarhum Ibu Istuti almarhumah ingkang kinembanan nyenanipun Bapak Dwi Purnomo Ibu Suryani Pitaleming Gunggung RT Kalilikur RW Sekawan Klero Tengaran Kabupaten Semarang. Kasembatan ambi santiajining monokrami Anjaturara Ayu Tri Setia Karatining sih ingkang kalares putra pamestri nyenaripun Bapak Yetno Ibu Waltini pitaleming lalatan kauman Kutosari Kebumen. Para tamu sepura ringgah diagungi ngaksong kalanipun njenengan satata lenggah kanthi marabikaning penggalih dene kula kepareng cumantaka anyela krami monggelipun dados kamardikan panjenengan labetang gen kula mundi dawuhipun pamengku gati piniji kinen ngaturaken rerangganing tata upacara lampahing pahargyan pinormakan badhe sumaning putra panganten sarimbit mijil saking sasana panti palerman kakandhi manjing sasana pahargyan dupi wis prapting sasana piniji kababaratur pangandika pasrah panampi pasrahing panganten kababar njenenganipun ingkang winantuing panghormatan Bapak Slamet Riyadi sulih salira keluarga ageng njenenganipun Bapak Yetno sekalian tinampi njenenganipun Bapak FX Toto Subiyanto ingkang mongko minarya pangawanipun pamengku gati jumenengipun Kapit Bapak Dwi Purnomo sekalian
Rampung tata cara pasrah panampi panganten kalenggahaken mapaning singang sonamati kasuwunaken barokahing Gusti lumantar waosan ayat suci Al-Qur'an. Diningken manggih waosan ayat suci Al-Qur'an badhe kahaturaken ingkang winantu ing pakurmatan Bapak Muhammad Ariyanto Umar. Sapunanipun waosan ayat suci Al-Qur'an kadang gridha dharma pramulati nedya marak sewan ngabiyantara ngaturaken pasugatan dhateng para tamu lumantar pasgan parade koki kondang catering anyarengi badhe sewanipun para kadang muda taruna atang kepasta kalian putra panganten sinebat tata cara lepas lajang linajengaken tata upacara sungkem pangabektinipun penganten miwah foto pangeston. Wahyaning mangsa kala nyinaripun Bapak Dewi Purnomo sekalian ambabar wigatos sing gati sinaratan atur panuwun miyang pambagya raharja ingkang nedya badhe kasuwunaken hubungan dhateng panjenenganipun ingkang wirantu ing pakurmatan Bapak Haji As'ad Winarno Ahli Madya. Ingkang jumenengipun Bapak Haji As'ad Winarno Ahli Madya badhe jinajaran Bapak Iswanto dalah Bapak Irfani. Purnaning pangandika panjenenganipun Bapak Haji As'ad Winarno Ahli Madya nulya kepareng badhe kahaturaken tata cara ingkang sinebat hastungkara pandonga. Dening manggih nyuwun bungan dhateng panjenenganipun ingkang winantu ing pakurmatan Bapak Ahmad Saadi. Purnaning ganti para tamu ing mbok pilih pinanganten wis kakanthi mijil saking sasor paringgan tumuju kori pendapi muntapaken para tamu samya mundur sobat kandhe hanya batas maning Gusti kaekraken bismillahirrahmanirrahim pratandha bilih lampahing tata cara tinarabuka nulya badhe kalajengaken sowanipun putra panganten putra panganten sekalian kakanthi mijil saking sasana panti Palerman nedya badhe kasowanaken manjing wonten ing sasana pahargyan tumanduk para-para ingkang pinijing gati ingkang nedya badhe amratitisaken badhe sawaning panganten salimbit keparenga samapta ing dadi sawega ing karya hangandi sang mustikaning pahargyan manjing sasana pahargyan jengkaring putra pinargya salimbit Cinandra kadya Hanggegiri Maesa.
saking sasana kanthi palereman pinaharagya panganten Bagus Agung Muhammad Rais kang sembada Hanjaturara Ayu Tri Setia Karatiningsih awit nugrahanipun Gusti Tat kang merebeng dumadi nedya sang pinaradya kalih kabayang kari mapan wonten ing wisma paharagyan ingkang winengku panjenenganipun Bapak Dewi Purnomo sekaliyan Ibu Sriyani kasuwunaken barokah pangestunipun sagung tamu sinedahan putri kagung sinaratan panjurung pandung umurih anggenipun nedya lelumban madyaning bebrayan agung pinanganten sinakerna kamulyaning Gusti tinebihna saking godha miyang pangrencana hinggeng satemah hayu rahayu wilujeng niskala anggen nyomangun bebrayan agung sinaratan kanthi donga pangestu panjenengan para tamu anggenipun melai palwa ambyur wonten samodraning bebrayan agung sang pinanganten ingkang pikantuk pituwasing patembayatan ingkang awujud golek kencana ingkang bangkit tata jalma mangka kinaraya uparengganing bali wisma satata lumebet wonten madyaning pahargyan kakanthi dening Sundaka pangarsa ingkang pinijing gati panjenenganipun Bapak Slamet Riyadi ingkang pinangka pangarasaning lampah jumangkaing sang panganten kadherekaken pangombyong ingkang tutwuri lampahing sang pinahargya ing sedya rumeksa raharsaning sang pinahargya murihing samarga maraga tansah manggih rahayu wilujeng niskala datan ana panggodholan pangrencana laju denya lumaksana arasa manjing wonten sasana kang piniji sinedyaning arasa keparengana tepi rerangkening tata upacara ingkang rinakit dening para kadang ingkang kapiji kinaraya nara karyaning pahargyan wusya pinanganten sarimbit miwah pangombyong prating satengahing sasana pahargyan kamuryan panjenenganipun Bapak FX Toto Subianto Satata jumeneng kahabit Bapak Dewi Purnomo sekaliyan Ibu Sriyani pasrahipun putra Pinahargya Sarimbit dupiwus prating sasana unggian ingkang tinuju nedya kandhek lampahing sang Pinahargya lampahing tata cara rinantam dening para kulawarga nedya linajengaken sagung tamu putri ngagung kawuryan satata ing samudaya tumantuk panjenenganipun ingkang winantu ing pakurmatan Bapak Slamet Riyadi pasrahing panganten kasumanggaken nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin.
Asyhadu alla ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Rabbi sholli sodri wa yassirli amri wa hludatan min lisani yafqahu qawli amma ba'du. Wonten ngasanipun para pinisepuh kasepuhan ingkang lebeng karya luring dudi ingkang tansah piniji. Wonten ngasanipun para alim ulama, Bapak Ibu Haji ingkang tansah kita dherekaken patwanipun ugi ingkang tansah kita takdimi. Wonten ngarsanipun para piagung, para pangembating negeri ingkang tansah piniji inggih panjenenganipun Bapak Kepala Desa sak jonjang rawatipun, Bapak Ketua RW, Ketua RT, tokoh masyarakat sedayanipun ingkang tansah kita hormati ugi ingkang kita mulyakaken. Nun inggih kawula tinanggenah kepareng sowan ngabiyantara matur wonten ngarsanipun para pinisepuh kasepuhan utaminipun inggih panjenenganipun Bapak Rohyani ugi Ibu Estuti almarhumah ingkang sampun kepareng kapindhegani panjenenganipun Bapak Dwi Purnomo ugi Bapak Usman Ali ingkang sampun kepareng ngawekani menapa ingkang dados wigatining adicara ing siang enjang menika inggih adicara boyong penganten. Ingkang kula hormati panjenenganipun Bapak Suyetno, ingkang kula hormati ugi sedaya para rombongan saking Kauman Kebumen RT 06 RW kali Desa Kutosari sampun siaga ing gati sawetara ing diri ngelak lampahipun putra pinanganten kakalih sowan ngabintara wonten ngarsipun Bapak Dwi Purnomo lan Ibu Kadang Werda Taruna sak gudrah ingkang wonten lalatan Gumuk RT 21 RW sekawan Ngentak Semarang. Pikantuk doa restu panjenengan sedaya kula sak brayat sowan tanpa pambeng alangan setunggal punapa kanthi donga panjenengan lancar lampah kula sedaya. Bapak Ibu ingkang kula hormati, perlu kawuningan kula aturaken rantaman adicara ingkang ing dinten Minggu tanggal 2 Agustus tahun 2026 putra panjenenganipun Bapak Suyetno inggih menika Toro Ayu Tri Setia Kartiningsih sampun kepareng kawungku garwa panjenenganipun Sang Abagus Agung Muhammad Rois ingkang sampun dipun ijab kabulaken kanthi lancar sah mungging agami sah mungging negari. Mila saking menika panjenenganipun dinuta inggih panjenenganipun Bapak Usman Ali sampun kepareng pasrah calon pinanganten ugi pasrah prabéya ingkang katur dumateng ngarsanipun Bapak Suyetno sak keluarga. Mijiling pasrah ingkang wigatos ingkang kula tampi ugi sampun katampi panjenenganipun Bapak Supriyanto inggih menika setunggal mas kawin angka kalih prabéya angka 3 Dono Winadi ingkang menika ingkang saged mangertosi inggih catur nitra antawisipun Bapak Usman Ali, Bapak Dwi Purnomo kalian Bapak Suyetno ingkang menika putra sampun sah anggenipun bebrayan bangun Bali Wisma bangun keluarga. Mugi-mugi putra kekalih tansah pikantuk doa restune para lenggah para pinisepuh sedaya widodo nir ing sambikala tansah antut runtut rentunungan kaya ulam mini lan mintuna. Panjenenganipun Sang Abagus Agung Muhammad Rois sampun prasetya mulat sarira angrasa wani rumangsa melu ndarbeni rumangsa amelu anggondeli rumangsa melu angrungkepi tanggung jawabipun saestu kangge nganti ingkang garwa inggih menika Tri Setia Kurtiningsih samangke widodo
nir ing sambikala. Panjenenganipun winangkanten kekalih sampun bangkit miyak warana kepareng ninggalaken mangsa muda ngancik tataran keluarga bangun rumah tangga sesarengan bapak ibu ing Kebumen sesarengan bapak ibu ingkang wonten ing Gumo RT 0 RT 21 RW sekawan. Kula sak kanca sak brayat namung ngaturaken matur nembah nuwun sampun katampi lampah kula sowan kula namung saged ndedonga ilang sentek liwire dugal upayane si Jabang Bayi risang pangantan putri manggih rahayu widodo nir ing sambikala. Ingkang salajengipun kawula pasrah katur dumajeng para pinisepuh para piagung ing laladan mriki. Kula pasrah Sri penganten ing wedal menika monggo dipun gula mentah sinajan sampun dewasa nanging babakan rumah tangga perlu dipun bina, perlu dipun didik, perlu dipun amping-ampingi supados lampahipun risang pinanganten tansah ayem tentrem bangun miturut dumateng rasa perintahing Rama kalian Ibu. Menawi wonten ing Semarang mriki ingkang kula mentah Rama Ibu Semarang menawi tinju tindak dumateng Kebumen ingkang didik ingkang kula mentah Bapak Suyitno lan keluarga. Bapak Ibu ingkang hormati mboten prayogi atur kawula menawi kathah-kathah mboten wonten artosipun. Mbok bilih wonten kekirangan atur kula kalebatan kula saestu kula nyuwun agunging samudra pangaksami. Jenang sela kuwader kali sesonderan ngampuranto yang lepat kawula nyuwun pangapunten. Wedal katur dumateng pranata adicara nun. Paripun atur pangandika pasrahing putra pinanganten sarimbit tinampi Bapak FX Toto Subianto. Katur dhateng panjenenganipun kasumanggaken. Sumangga nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sih wilasaning Gusti wujud tentreming manah rayuning jiwa miwah mulyaning gesang. Mugi tansah kasarira dumateng sagung para tamu sadarum ingkang Pancasila harjeng budi. Sagung ati lenggah ingkang maha medharma. Saderengipun kula matur wonten lilaning penggalih monggo lho. Sesarengan kula dherekaken ngeningaken cipta. Nenging pameleng sami nguncupaken asta manembah wonten ngasanipun Gusti ingkang akaya loka. Hingga awit kamiran kanugrahan kang kita sandang rinten dalu ingkang dalidir boten wonten kendhatipun kalamonto kaimbakan prasasat pindha ilining tirta narmada. Sanjaning para pepunden pini sepuh aji sepuh ingkang tansah mestuti dumateng pepoyaning kautaman ingkang tuhu kinabekten. Sumrambah sagung para tamu kakung, para tamu putri ing tansah winantun supa basuki. Kepareng ing mriki kula miyak pasamuan ngadeg nganyur nilar trap sila sawetas wekdal. Paripaksoni gas wacana munggel pangandikan panjenengan sedaya ingkang nembe sekeca wawan pangandikan hampangkun oneng kalian piragung ingkang sakcelaipun. Hingga pratipun kalau mundi jejiban saking ingkang hambukarsa panjenenganipun Bapak Dwi Purnomo dalasan Ibu Sriani. Kanthi mekaten kula nyuwun idi palilah saha idi pangestu ingkang saperluhan nanggapi dawuh pangandikan saking panjenenganipun Bapak Slamet Riyadi minangka talanging basa saking panjenenganipun Ibu Waltini menapa dene Bapak Suyitno saking Kutha Sari Kebumen. Kunjuk dumateng panjenenganipun Bapak Slamet Riyadi ingkang minangka talanging basa saking panjenenganipun Bapak Suyitno saha Ibu Waltini saking Kauman Kutha Sari Kebumen. Ing mriki kula minangka raga Sulisarira saking ingkang hambukarsa panjenenganipun Ibu Sriani menapa dene Bapak Dwi Purnomo
Awit nampiripun sagung para tamu linangkung Bari Agung saking Kebumen bombong mongkok gambiraning penggalih saengga lega candranipun pindha tugu Sinokarta boten kuwa matur piyangga kanthi mekaten uding dumateng pribadi kula minangka talang basa hananggapi dawuh pangandikan panjenengan minangka talanging basa saking panjenenganipun Bapak Suyitno Ibu Waltini saking Kutha Sari Kebumen ingkang angka setunggal ingkang ngamukarsa panjenenganipun Ibu Sriani Bapak Dwi Purnomo ngaturaken salam taklim kunjuk dumateng panjenenganipun Bapak Suyitno Ibu Waltini linambaran panyuwun mugi Bari Agung saking panjenenganipun Bapak Suyitno tansah pinayungan yuanani Gusti kang murbeng dumadi. Ingkang angka kalih panjenenganipun Bapak Suyitno Ibu Waltini lumantar duta pangarsa Bapak Slamet Riyadi ing ari kanggan samangke hanglarapaken putra pangantian Sarimbit nuninggih bagus Agung Muhammad Rois Atmojo kagung saking panjenenganipun Suwargi Bapak Royani Ibu Istuti ingkang sampun kepareng gegandengan kunca lan gegandengan asta kaliyan ingkang garwa kusumaning ayu sanggyah Roro Tri Setya Kartiningsih Atmojo kinasih saking panjenenganipun Ibu Waltini Bapak Suyitno ingkang pidalem saking Kutha Sari Kebumen. Ing siang samangke kalarapaken wonten pahaman prasaja ingkang panyuwun badhe kasunaken puja pangastawa puji Darmastuti berkah pangestu saking saging para tamu murih putra pangantian anggenipun gelar layar ngebyur samudraning bebrayan agung saged sembodo kang sinebya jumbuh ingkang ginayuh saged andhapuk keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah Allahumma amin. Wonten putra pangantian kalamun taca mondhok wonten ing tlatah gumuk menapa dene wonten ing Kebumen monggo sesarengan dipun amping-ampingi mboten emban cindhe emban siladan karengkuwon minangka putra priyangga. Wonten ingkang angka 3 suruh sanget saking panyuwunipun ingkang hamukarsa Bapak Dwi Purnomo Ibu Sriani Bari Agung saking Kebumen kasuwun paring puja pangastawa puji Darmastuti hangestreni pahaman prasaja ing siang samangke ngantos paripurnanipun. Namung tadah beduka mbok nawi anggenipun caos palenggahan namung mekaten kanthi mekaten tadah deduka ing akathah. Sagung ngadi lenggah sejatosipun kathah-kathah ingkang dipun tingkasaken dumateng kula. Kinen matur kunjuk dumateng panjenenganipun Bapak Suyitno Ibu Waltini ingkang lumantar panjenenganipun Bapak Slamet Riyadi. Namung gaduk semanten saengga kathah kital lan kekutunganing tetembungan tebih ing kasampurnan. Kanthi mekaten mugi kersa mbedah samudraning pangesama nubereng jasa kula. Pungkasaning ngatur wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun. Baripun atur pangandika pasrah tuwin parampining panganten priyagung kalih tangkepasta mratilaken rampung sesanggeman ingkang sinanggul dening kekalih-kalihipun. Sinarta nedya kepareng badhe linajengaken lampahing tata cara sinebat tata upacara gebyokan yang ngunjukan dereta mening saha ing mangki badhe kalajengaken upacara sinduran pinanganten badhe kalenggahaken ing sasana wadi kanthi nyuwun tambahing pangestu sagung para tamu murih manggih rahayu wilujeng niskala lampahing tata upacara ing nedya linampana nyarengi tetanduran kang samya sumilir. Yeah.
taksih wilasaning dat pamurba bawana Bagus Agung Muhammad Rais Roro Ayu Tri Setia Karatining sih mugi antuk wahyu jodoh katali mongso wahyu ning Gusti ing sinebat wahyu jatuh krami sembut ing sinedya basuki ing sarwi kaesti pinanganten kekalih nedya ginepyo aning ron-ronan sarana hangi cali sukerta ingkang sinandhang dening Risangat Mojo pinanganten sinarimbit kanthi cal saliring sukerta ingkang wonten angganira Sangat Mojo karya manggihayu rahayu wilujeng niskala kalajengaken pinanganten kekalih kaunjukan Tirta Wening minangka panjalmanipun Tirta Suci Perwitasari ya Tirta Mahning Suci limnambaran eninging driya ninging paradaya mugya manjinga tadya keluarga kang ayom ayem tentrem pikantuk sewilasaning Gusti dat kang amurbeng dumadi kang kaesti dadi kang sinedya dadya kasembatan anggenipun panganten anami unjukan Tirta Wening nedya reroncen sekara melati kinalongaken dhateng putra pinaredya kakung Bagus Agung Muhammad Rais linajengaken tata cara ingkang winastan duwungan Bagus Agung Muhammad Rais pun agemaken duwung sainginipun Bapak Dwi Purnama mongko kinarya gegamaning sang panganten anggenipun badhe hangayomi dhateng kang garwa kinasih Roro Ayu Tri Setia Karatining sih sasampunipun kasembadan Ibu Mia Salon Soanggun Kusuma Wedding kepareng pratitisaken lampahing tata cara ingkang sinebat tata upacara sinduraning sang panganten binaragya kekalih sigra arsa sini ngeban sindur ingkang awarana gula kelapa nedya sini ngepaken dhateng putra kekalihipun laju wusnya kasembatan sini ngeban sindur sang panganten kekalihipun ya kakandhi lumaksana manjing wonten ing sasana palenggahan sinaratan kasuwunaken tambahing pangestu saking para tamu ingkang satata lenggah angebeki sasana paharagyan ingkang ginelar sasmita ingkang cinandhi salebetipun tata cara sinduran sung pratandha bilih Bapak Dwi Purnama sekalian Ibu Sriani tansah jejampangi laku jantraning sang pinahargya urih tansah cinaket kamulyaning Gusti tinebihaken saking balak ingkang sarata bilahi
Sasampunipun Prateng sasana jane kang tinuju panjenenganipun Bapak Dwi Purnomo dalah Ibu Sriani angklenggahaken dhateng sang pinaregya panganten kekalih. Kasembatan kalenggahaken putra pinanganten nyenanipun Bapak Dwi Purnomo Ibu Sriani mandhap saking pepanggunganing panganten mapak rawuhipun besan sutresna nenggih panjenenganipun Bapak Suyitno Ibu Waltini ingkang wuri saking lalatan Kauman Kutasari Kebumen tangkepasta kekalihipun tandha yekti rumaketing kekadangan saha bebesanan ing antawisipun Bapak Suyitno sekaliyan Ibu Waltini miwah Bapak Dwi Purnomo Ibu Sriani kadhiriaken minggah dhateng pepanggunganing sang panganten satata lenggah angapit lenggahipun putra pinaharadya kekalih. Para tamu, para lenggah ingkang tuhu kinabekten, sasampunipun panganten lenggah sinaratan kadhiriaken Rama Ibu kinasih lampahing tata pacara linajengaken panganten salimbit kasuwanaken barokahing Gusti lumantar waosan ayat suci Al-Qur'an tumanduk panjenenganipun ingkang winanto ing pakurmatan Bapak Muhammad Arianto Umar pratiti sing wanci kasumanggaken murih rancaking tata cara waosan ayat suci Al-Qur'an kasumanggaken sumangga nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. وَإِذْ تَأَذَّنَ رَبُّكُمْ لَئِن شَكَرْتُمْ لَأَزِيدَنَّكُمْ لَأَزِيدَنَّكُمْ